Nggih, nderek kemawon menika saking panjenengan sing pundi riyin? Sing alus riyin punutanipun para warga. Oh nggih. Nggih. Mangga. Kinopita kangku pating cerwit wit calurutan pating ceruwet wet Cucak
Monggo Mbak Eka. Nggih. Wet. Monggo. Cewek gaul. Kepareng jumeneng Mbak Eka. Supados saged dialog kalian para kanca-kanca sanesipun. Nggih. Mbak Eka Majita. Nggih. Kejawi kula mbekta Waranggana senior niku ugi wonten Waranggana junior. Nika katemben kelas 3 SMP. Oh, nggih. Nika asmanipun Mbak Dia saking Randu Blatung Blora. Randu Blatung. Nah, monggo pun tanipun dawuh incip-incip, Mbak. Nggih. Ayo nduk lek. Ayo. Ya. Dipun kelas 3 SMP. Nggih, menika dalemipun saking Randu Blatung Blora. Randu Blatung Blora. Ya berarti menika sampun dangu nderekke Pak Ki Anom Muda Sutarno. Namanya ganti nggih. Uran kok nggih kan saking ngeblate Pak Anom dadi Anom Sutarno ngoten. Nggih, sampun dangu nderekke Pak Tarno. Nembe mawon. Dereng dangu ta? Nembe temok niku ketemu niku. Oh, nembe kemawon. Rencana suwe rencana. Rencanane suwe nggih kula yo. Kaya Pak Tarno ki pinter golek cilik-cilik ngene iki gampang dihapusi. Yo bener niku. Ning pancen tenan. Dibayar masakno mie budal cah ngene iki kok iso. Wah, goleke kombuan ngono wis rantau kok. Budal ki sak ngene iki rung mudeng dhuwit kok. Menika badhe nembang menapa Dek Dea Pak Anu Muda. Karep nembang apa nak? Katur para sesepuh pinyesepuh ingkang lenggah ana ing Ponowaren kene. Ndi Pak niku mau? Ponowaren. Ponowaren Tawangsari Sukoharjo Makmur. Sing klasik dhisik apa sing rekreasi? Nah, Manut. Oh, manut rekreasi piknik sing anu kreasi. Mau ana kiwa panggung mau wis ana pamundutan saka Makyah. Makyah. RT-ne Ginastel karo sing baku bengi iki ya request lagu. Pokoke elemen terpenting bengi iki njaluk lagu sing tukang masak. Napa lagune? Dewar ngersake lagu Lamunan. Lamunan. Nggih. Menika klasik ugi wonten pundutan menika Mbak Eka. Wonten klasik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Ki Dalang sak rembongan. Kula badhe nyun gending kok gendung. Gending sinom rujak jeruk. Kagem sedaya pamirsa ringgit sedaya. Saking kula Pak Bayan Hananto. Matur sembah nuwun. Sak cekele kok. Acara aku dhewe anake wong ento. Lamunan nggih. Nggih. Ya. Maka nges dilaras.
Mbak Eka. Saking Saking Pak Mak Bayan Hananto. Nggih. Mak Yah. Mak Yah. Oh, Mak Yah. RT-ne Ginastel. Oh, Ginastel niku napa? Ginastel Legi panas panas kental. Oh, kental. kopi sing lagi panas. Kamu ngombe es teh apa ora? Enggak. Oh lah. Aku diweling karo makku aja ngombe es teh. Lah, ngombe apa? Ndak silek. Oh, dah filek. Oh, ya Filek rupamu nek kok. blue ya. Nggih. Rujak jeruk. Nggih. Nggih. Udah telepon Pak Bayan. Mangga. Beduk rendang ngentang. Duet. Oh, duet. Beduk rantang entang entang. Mangga. Mbokne tole takkan dani. Pak Neojo nyala nyala ngregani nggon Apa kang Apa kang mbok tandangi? ya. gawe rujak Ya. jaro Bumbune kuwi apa? lombok uyah gula terasi jeruk bali dasare waton ambangan beksa Mas Jito Ujung cerita rojoning kalopo ya Mas ya Mas
sambutan wis diaturke. Matur nuwun. Puntenipun Pak Bayan. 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 Nggih. Nah, Bu Tomblok jumeneng napa mboten? Monggo jumeneng. Nggih, wong sing kang mreksani nggih tesih kathah sami lenggah. Saking Bapak Gati kang mugati sampun nggih menika ngersakaken Sesideman. sesideman dipun bawani. Baika. Oh Nggih. nggih, siap. Siap. Giarto, nggih. Taksih wonten medal. Wiwitane anderek sang peket priya bagus kang ngolah budaya Wah. sowan menyang kutha gedhe bandur terus yon selendang kuning kang saking Ongkeane swara kurang permana ning wasesa ngungro cara ngungrum yen umpamane kowe romantis karo aku ya iso dosa aku mbok pangku iso panjenengan jengkeng coba ngungrum marang bendara Dia Sulistya pijer ngincangake alis. Panjenengan iki nek nembang ya nganggo penjiwaan ngene barang. Nganggo Aku kan gayang. aku min rotoprak asline. Oh, rotoprak tak kira tukang parkir. Gup. Terus tresno sasi